ora ana liya. Monggo marang pangerten ya wis kalebu ana ing serat Centini cacing Sukerta manungsa iki ana 146 nggih 126 ya iku wis kaperang dadi telu ya wis siji kawastanan Sukerta Gedhe angka loro Sukerta Tengahan angka telu Sukerta Cilik nanging yen gumantung ananing serat pangruatan ya sok dibulan manungsa ingkang kinumulan Sukerta iki cacahe ora 146 ning 136 uga kaperang dadi telu ya iku Sukerta Gedhe, Sukerta Tengahan, Sukerta Cilik. Makaten nggih kopi kula nanging ingkang lumrah dinggo nganti jaman saiki ya wis sing sinebut serat Murpatala. Ingkang kasebut cacahing Sukerta manungsa ingkang uripe kinemulan Sukerta iku anane iki mung 20. Cacahipun namung selangkung pikulun ya langkung sekedhik tinimbang kaya serat-serat sanesipun ya ning perlu dingeteni monggo marang Purwakala ki ora kaperang dadi telu dadi Sukertane manungsa ki kabeh padha wae bobote menawi makaten enggal dipun cekaken dipun kendikaken cacahipun Sukerta ingkang selangkung menika pikulun ya mangkene yo nggih manungsa ingkang ndarepe Sukerta siji ya sing dijenengi ontang-anting ya kuwi wong duwe anak mung siji-sijine ora ana tunggale lanang apa wedok angka loro ya kuwi ontang-anting tunggal aren utawa ontang-anting papar tunggal tegese wong sing duwe anak padha mati ning sing urip mung siji lajeng angka kaping telu ya kuwi Kedana Kedini wong duwe anak mung loro wujude lanang apa wedok mereka ingkang dados pangan kula antawisipun ya angka papat yaitu kembang sepasang mung duwe anak loro wadon kabeh angka 5 uger lawang wong duwe anak loro lanang kabeh angka 6 ya kuwi kembar wong duwe anak loro laire bareng sedina lanang uga apa wedok apa kaping 7 sendang kapit pancuran wong duwe anak loro wong duwe anak telu cacahe ya lanang wedok lanang lho nggih salajengipun terus pundi angka 8 pancuran kapit sendang wong duwe anak telu wadon lanang wadon angka 9 ya iku kan winasa gotong mayit wong duwe anak telu cacahe lanang kabeh salajengipun pikulun angka 10 yaitu cukit dulit wong duwe anak telu cacahe wadon kabeh angka 11 sing diarani Srimpi wong duwe anak papat cacahe
wadon kabeh. Rolas silebut sarombo wong duwe anak papat cacahe lanang kabeh. Ya nuwun nggih pikulun. Angka 13 lompat idan. Wong duwe anak papat cacahe lanang wadon. Lanang wadon utawa wadon lanang wadon lanang. Angka 14 yo ingkang pinaskan Pandhawa. Wong duwe anak 5 cacahe ning lanang kabeh. Lajeng angka 15 yo ki Pandhawi. Wong duwe anak 5 cacahe wadon kabeh. Sabanjuri angka 16 Banteng Ngirit Jawi. Wong duwe anak 6 cacahe mbarep lanang sing 5 wedok kabeh. Nomor 17 ya kuwi Jawi Ngirit Banteng. Wong duwe anak 6 cacahe mbarep wadon sing 5 lanang kabeh. Oh inggih. Salajengipun angka 18 yo sing winastan julung pucet. Bocah sing laire mbareni perteking srengenge. 19 yo julung kembang. Bocah sing laire mbareni srengenge mancer ana ing tengah-tengah. Nomor 20 yo sing kawastanan julung caplok. Bocah sing laire mbarengi suruping srengenge. Lho nggih. Salajengipun ya kuwi ingkang kawastanan bocah yatim. Bocah sing laire ora ketunggon dening Rama. 22 ya ingkang kawastanan lungsing. Wong wadon sing angel jodone. Lho nggih, lajeng angka 23 ya kuwi dangkal. Wong sing lanang sing angel jodone. 24 ya kuwi sing kawastanan Durga Ngerit. Wong wadon sing bola-bali Kepaten Bojo. Ya kuwi sing pungkasan ingkang sinebut Kala Kinantan. Wong lanang sing bola-bali Kepaten Bojo iku sing darani manungsa kinemu lan sugeng.